Lanjutan info iki nah, iki dino iki harine taduh. Harine cerah banget iki gak ono udan, gak ono angin-angin. Terang ya anu emang udan cuman aku turu jadi gak sadar iki wis tangi iki wis weruh dunia. Nah, iki wis cerah saiki. Cuman banjire gak ilang-ilang iki, Cok. Piye iki angel iki aku mbasuh kendaraan bilang sedino dua dino iki wis kotor maneh iki bingung aku. Aduh, angel banget iki nah. Iki maka saiki nang Banjar iki jam